Iya, diagem suarane di Salam budaya. Sinden cantik dari kota Kediri ini, sepak terjangnya sudah tidak diragukan lagi. Sinden yang mempunyai suara lembut ini selalu menghipnotis penonton dalam setiap pentasnya. Siapa lagi kalau bukan Lintang Kairo? Baiklah, untuk lebih lengkapnya, marilah kita saksikan duet Lintang Kairo. Selamat menyaksikan. Iya. Lah ngopo kok waduh? Ora wurung kok aku sing kon bayari tadi. Waduh kuwi bukan karena ada apa-apa ora. Iya. Diaturi jumeneng ya seperti apa Mak? Perahu layar diwalik. Pelok. Oh iya. Perahu layar ya. Monggo Mbak Lintang tanpa ngira-ngira semakurmatan katuran jumeneng sumangga. Ngapunten ya Mbak, diprank karo Ndara-ndara Wiyaga iki. Ah, nggih mboten napa-napa pun kulino, Mas. Wis kulino diprank kan. Berarti wis kulino Tapi luar biasa, bagus banget. Ini beda dari yang lain, Mas Iya. Dalang. Wah, Ansor Laras ya. Ansor Laras. Wah, jan. Senes Astor Laras. Niku lak jenengan sing kleru. Ora. Ilatnya meluntir. Oknum Wiyaga sing muni ngono ya, Mbak. Oknum. Yang mana? Enggak berangkat menungsanya. Oh. Nggih, sugeng dalu Mas Yusuf, Mas Sugeng Dalang, dalu. Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu Mbak Lintang. Sami sehat toh, Mbak? Alhamdulillah salaman dulu tadi belum salim. Nggih, matur nuwun.
kaya jek ngeprank wae, Mas. Ayo. Sehat ya Mas Dalang? Alhamdulillah sehat tur waras, Mbak. Alhamdulillah. Sehat to nek ora waras pikire terus arep ngopo? Lah. Niko terakhir ketemu di Neng Tulungagung ya? Heeh, neng Blitar, Mbak. Oh, Blitar. Ketemu meneh lagi saiki. Ah, Muga-muga banyak kesempatan awake dhewe ketemu ya, Mbak ya. Kenapa? Santai ae tak rekomendasikan jenengan. Oh, gitu Dibilang nggih. tamu. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun ugi ya Mas. Kagem Nggih. Bapak Sinten? Bapak panjenengan. Bapak Pucung. Hah? Bapak kula Pak Karyanto. Nggih, Bapak Karyanto matur sembah nuwun. Wau nenggani kok saniki teng pundi? Delik, Mbak. Oh. Nek yang ngeten iki wayahe golek leng panjenengane. Bapak kula iki. Ah, dateng mrika nggih sugeng dalu Bapak. Matur sembah nuwun nggih. Oh, Bapak ning kono. Karmanto. Pak Karyanto. Bapak Karyanto. Pak Karyanto. Nggih, alhamdulillah Mas saged sowan dhateng dalemipun Bapak Yanto kalian Ibu Puji Astuti. Nggih. Ingkang pundi Bapak Yanto? Oh, sampun gantos baju. Kalian Ibu sampun. Oh, nggih saya nggih Bapak Ibu. Lah, Menawi tidak mengurangi rasa hormat atau mau naik ke panggung Bapak Nggih. Bapak Yanto, monggo. Maksudnya nek panjenengan kestu tindak wonten panggung rak mengke saged paring pangandikan. Nah, mengaten menika lho Mekaten Bapak lho, Yanto, Pak. monggo Nggih. kalian Ibu. Tadi niku anaknya pesan datang saya loh Bapak. Anaknya sapa? Anaknya Bapak Yanto. Putrane, Iya, putrane Putrane, Pak. yang cewek yang kecil tapi Mas. Oh, nggih. Nggih, tirase badhe ikut nyanyi nanti. Nggih. Oh ya nanti diaturi ya. Nggih, nanti. Alhamdulillah. Iya. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Jenengan mangdongake pinanganten kekalih. Mbak Manten dan Mas Mantennya. Iya. Mergo jenengan kuwi dongane mandi awit menapa panjenengan menika sinden piyayi putri ingkang taksih suci dereng kampun lanang. Ah, Monggo Mbak. apa ya Mas? Lho donga ki sing penting bahagia lah. Apa lah mesti jenengan iki tindak mrene iki sing disuwuni menghibur dan juga mendoakan. Nggih, matur sembah nuwun. Pokoknya didoakan khususnya buat Mbak Manten dan Mas Mantennya diucapkan selamat menempuh hidup baru. Tadi sudah mendoakan saya di sana sudah mengucapkan secara real. Ya, alhamdulillah. Iya, pokoknya selalu diberi kesehatan. Amin. Cepat-cepat dikasih momongan ya Mbak, Masnya. Mas sinten wau namanya? Mas Pradata. Mas Pradata. Mas Aldi. Halo? Panggilannya Mas Aldi. Mas Aldi dan Mbak Ririn. Mbak Ririn. Iya, terima kasih. Matur sembah nuwun sangat kagem Bapak Yanto lan Ibu Astuti. Matur sembah nuwun nggih Bapak Ibu. Semoga dilancarkan rezekinya. Umur panjang nggih Bapak Ibu nggih. Awet le momong putra wayahipun matur sembah nuwun. Amin amin. Ya. Nek panjenengan dungane ming kuwi tok. Kuwi tok Mas, lah sing penting kuwi iki. Sing penting kuwi tok. Heeh. Tenan kuwi tok, ora gelo sampean. Tambah ono. Aku mau wis donga ngecapah akeh banget kok ya wis. Oh gitu. Sedaya mulo saktasana tak ketemu jenengan. Iya. Panjenengan kedah ngaturke anu, Mbak. Dawuh saka ingkang kagungan kersa panjenengane Pak Yanto. Nggih, lah nggih menika. Ngersake Bapak pepeling Pepeling. sak bawane. Kalian Bapak Lurah sugeng dalu Pak Lurah. Kula kesupen lho jenengan dandan menika kula pun pangkling, Pak. Tambah bagus. Lah nggih, Mas. Heeh. Pripun, Bu? Oh, jenengan kesir to, Bu? Mboten. Nggih, Pak Lurah menika piyantune jan sopan sekali, lemah lembut. Tadi kula di napa niku? Disambut dengan baik loh, Mas. Iya. Alhamdulillah matur sembah nuwun Bapak Lurah. Gek nembang, Mbak. Nggih. Rukun Islam Dibawani. dibawani. Karyane sinten iki? Karyane sapa? Pepeling iki. Ki Anom Ki Haji Anom Ki Surata. Haji Anom almarhum. Surata. Nggih. Ya. Tak ngrungokke suaramu. Ya. Rukun Islam
jam terbang ki ora iso ngapusi kaya. Iya. Pak bareng to kali jenengan. Heh? Bareng. Bareng le nyandi. Kapan buktine apa nek bareng? Nika datang Bekasi. Masih ingat napa mboten? Oh isih kan. Nggih nika nggih. Kayak jenengan Sami-sami kecilnya to nika nggih. jenengan nang kamar mandi tak tutke tak terke. Aku yo mergane ana perlu arep nang kamar mandi. Wah, sing ireng-ireng nika ora ketok. Asem iki. Lah ngincange ireng to rupane. Heeh. Ing limo pan niki mring Wah, jenengan nembe pisanan kepanggih kalih sing gender kok pun iso templek, Mbak. Nah, lah wau pun dijimati kok. Wih, dijimati apa jimate? Ojo padha ditinggalke Mang nyaket kalian para lenggah menika kajenge interaktif ben saya remen jenengan timbali mrene kuwi ben saya le padha marem ngono lho. Kula remen kalian ibunya yang cantik-cantik ini loh Mas. Seger-seger, cantik-cantik. Nggih. Kula badhe nyedaki Pak Yanto jane. Lah, monggo. Pun diwau nggih. Monggo dilajengke. Rukun Islam pun niku nano nino sahadate kang angka siji kang angka loro kang kapindho salat dene kang ketelu Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji manggongke ya. Rukun Islam sampurna menika ingkang nyuwun Bapak Yanto nggih. Nggih. Datang pundi Bapak Yanto Ibu? Pripun? Masih dipanggil, oh ganti baju. Nggih, ditunggu dulu. Ya. Bapak Lurah mawon nggih, Pak. Pak Lurah dulu. Monggo Pak Lurah badhe ngrencangi kula Pak nggih. Monggo Pak. Dalam? Oh, panjenengan badhe dawa. Oh nggih, siap. Nah, kan dika badhe dawa ngono Pak. Kleru. Empun dawa Mbak. Yo, nah, tak kuntak yo, ta. Ibu badhe joget Ibu. Mau nyanyi berdua Ibu. Apa kamu adik sini joget ya nanti ya. Masnya mau joget sama mbaknya. Boleh nggak apa-apa
yoga-yoga buang putung rokok ora sembarangan. Syukur dilek. Panas jaba jero. Nggih, langsung langgawipun nggih, Mas. Iya, mangga. Aku kang setya satuhu badhe teng wingking. Mugi anto berkahing widi andika mong tansah nglimbat banyu Terima kasih Mbak Lintang. Nggih. Tindak munggah meneh. Oh nggih. Tak kenalke karo para Mbak Yumu niki. Yo. Heeh, Mas. Yang mana dulu? Tak jipuk saka tengah, Mbak. Oh, kula kene lek pinggir dhewe. Wah, waduh. Diseneni sing nyelentrem aku nek sing pinggir dhewe kan. Yang mana? Mbaknya? Sing tengah, Mbak. Sing tengah iki sing iki, Mbak. Iki lho, Mbak. Mbak, Iki lho. sing pinggir. Ya sing pinggir karo sing tengah ngono lho maksudku ki. Ya bingungi lho iki dalange iki. Nggih. Soale sing tengah ki saka kene jan ketok banget nang mata. Piye? Cantik ya, Mas ya? Lelingguh kemajuan kuwi lho Mas. Kok yo tamat to Mas jenengan iki? Nggih, monggo Mbak mic-nya. Heeh, mangga. Gampang asuling kumandang sarane. Mbak Agnes kalian Mbak Niken. Mbak Agnes. Ya Allah aku nek ngene iki ra ya berasa tua to. Wong apa? Lah karo bocil-bocil. Bocil-bocil.
Aku masih kelas 3. Lah iya aku kan ya berasa kaya mboke to nek ngene iki. Ah, Lah yo kek dimang kono kepiye carane kok ora. Ki Mbak Agnes ki wajahe persis iki lho. siapa? Ngadeg ta? Ora mirip to. Napa nggih to? Heeh, mbok didelok. Lho. Ket mau wis gila-gilo. Langsung move IG napa WA, Mas? Nah, kaya langsung to the point ae iki. Wis esuk kon gelungan ae. Siatek iki. Selamat malam Mbak Agnes. Selamat malam. Sehat toh, Mas Mbak? Dia, sehat. Waras to Mbak? Waras. Aja ngasih jenengan sehat ning ora waras. Wong ora waras ki titenane kae sing ning dalan pinggir dalan kae omongan dhewe disauri dhewe. Wong edan kan. Loh, tapi kok Ngapa? mboten. Omongan dhewe Tapi salah dalane dhewe ya lah ngomong kok. dhewe ya. Lah nggih. Lah, Napa nek- nggih niku sami? Niku ndi? Niku jenengan. Lah ya nek wong ora waras ki titenane omong dhewe, takon dhewe disauri dhewe. Kaya sing ngomong kuwi dhewe. Dalang Berarti kan ora dalange- edan ngene lho Mbak. Dalang kan ora edan. Kok bisa? Lah yo iki memang dalang ki tugase ki ngomong dhewe disauri dhewe kok. Ya berarti edan dalange. Lah nek dalang edan sindene ya luwih edan. Lah ngapa? Lah wis ngerti dalang edan kok sindene ya gelem dijak wong edan, ngono. Lho berarti padha karo nganu tuan rumahe lho jenengan Mas. Nek tuan rumah bijaksana. Halo, piye ngene iki? Pak Yanto. Weruh wong edan kan terus diopeni, ditanggap, diuripi. Bijaksana. Bijaksana. Didusi, dikeramasi, dipotong rambutnya. Ya wis ngaku dhewe ya. Ngaku dhewe. Senengane ngedusi wong edan sing dalang. Nggih. Ngedusi wong edan jan aku ya wajibku ya aku ki adus terus. Ya, ki si Mbak Agnes iki saka Solo 3 mesti nggawa ide lagu. Ya. Nembang Mbak, apa Mbak? Alusan Mas niki. Alusan. Alusan. Nggih, alusan kados jenengan. Nganti ra krungu lek ngomong saking aluse. Jan. Ayo trek. Napa? Mbak Joy mbok dilap ki lho, mlewer. Lendrut ta? Jaipongane apik tenan lendrut kae. Ah iya, Mak. Oh, PC bojone pamer-pamer. Tampange gali ning takut istri. Wah, jane sa. Mbok ora usah dipamer-pamerke nek VC ro bojone ki nek kalah karo kanca meneh lho. Napa tese usum kalah kali kanca? Wah, lah saya medeni. Nggih, manut napa Mbak Dek Agnes? Dadi ati Mas. Dadi ati. Wah. Diwalik pelok barang Mas Indra. Ki penggender gawan dalang. Wah. Mau bareng aku le. Oh, sing gender niki bareng jenengan. Heeh. Ngrepoti mau ning dalan. Heeh. Ya. Dilangsungke wae wong mau wis metu bawane. Ya. Golek iseng. Ya. Monggo Mbak. Dadi ati digarap Gunung Kidulan. Kendangane cara CSGK. Terus dilebokke Jaipongan Sundra dening panjenengan Maja Benguk. Maja Lendrut, Maja Lendrut. Yo.
aku ki ngrungokke suarane Dek LK, kok Dek LK, Lintang Kairo kuwi. Pripun Mas? Ketok beda, mergane aku wis kulino ngrungokke suarane kae mbok brek kae. Kok dipadakne mbok brek ki piye to? Bagus semua lho iki trio ya awake dhewe iki ya Mbak ya. Trio lho, saumuran lho mangsamu. Mbak Lintang umurmu piro, Mbak? 17 tahun. Kayak 7 kan. Mbakmu. Kok sampe itu siji. Kayak le meguru ning Laladan Borneo kono kae duwe ilmu kuyang, Mbak kae. Siwo. Dadi awet enom. Ya, kuyang ki ben awet enom ki senengane mangan dalang. Dalang bocah ngono ki. Dalang sik enom ngono. Hati-hati ya Mas ya. Lah aku seneng kok pangan. Lho, karo wong tua ya sida doyan to. Lah wong tua kan nek wong tua kan nek nglondhe ya to. Ayo monggo, Mbak. Rina. Rina wanita Dangdut, dangdut. Maca lendrung. Ansar laras. Yen nenge. Iya. Suarane apik tenan. Sapa, Mak? Mbak Lintang kuwi lho. Pilih kasih to Mas jenengan. Masalahnya aku wis kulino ngrungokke suarane mbok brek kayak gitu. Gak suarane ki sok atos kan lho Mbak, aku ora seneng. Lah ora ya apik nek atos. Njat apa nukokke kuwaci. Jare nukokke entek-entekane njuk ijol duit. Lanang. Mula tak pangan kuwaci kok aku terus mules jebule sing nukokke ora ikhlas. Nak yo saru to nek dalang njaluk jajan sinden. Lah sugih sindene kok karo dalange hang apa? Kowe kuwi wis sugih ya isih nampa PKH. Lah ora apa-apa, wong aku ki wajib dibantu, kategori sing wajib dibantu. Apa kategori apa? Wanita. Wanita apa? Kok dibantu? Setengah tua. Hah? Wanita setengah tua. Muni rondo ngono kuwi. Ah ya. Telaske. Rina wengi, Mbak. Rina wengi
nuwun Matur Mbak nuwun. Agnes. Matur nuwun Mbak Niken kali Mbak Galih. Mirip lho Mbak, sumpah miripnya. Sing wingi nggih galih tapi gagal, Mas. Gagal yo ada. Ya wis aja. Kegagalan pertama jangan sampai terulang lagi. Nah. Itulah tadi duet Lintang Kairo. Silahkan tuliskan komentar Anda di kolom komentar kami. Oh niku nggih Galih. Jangan lupa dukung terus channel kami ini. Dan salam budaya. No. Cah cilik ngene anake wis loro. Nah yo Pokoknya kula trauma kali sing galih-galih. Wos.